Mangan manggot lele rasane opo do tempe opo kaya ini rasane wong ora duwe asik yuk Moyo sambat nesu nesu kabeh iso mesti kudu nganggo becucu emangan paras tegesmu beda karo atimu ngono jembangan manismu sayang ngapunten
bersama dengan Erwinda Maharini. Kebersamaan kita bareng bersama dengan Miko Musik, ada SBM.